rembulane sumunar dantari lintang lintang hangen beki pating kelo biar cahyane wanci ratri sumripit ripit koyong kekarit mana engkang nanda kataman loro asmoro paribasan ngidam sari riang siang ratri mugi welas mren ku kantor kagem pepunden kula sih menika Bapak Mus Meruya sarimpit kalian ibu uki adik kulanang Dik Tondi kalisan Dik Nopi larane loro ora kaya wong kang nandang uyo
lintang cahayu. Mungkin lebih ngerti. When in the sky shining the star, my darling, rungokno tangis sing ati, pinarung swaraning ratri. Kadangmu podo waras dena becik bisa hamendemo paris den prayetno om hayu saronto bumi Ndorowati numbasan palawak Pandhawa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kunjuk dumateng sahyaning para lenggah krotamu kagung wiwah putri sesepuh pini sepuh aji sepuh ingkang satu kinurmatan langkung-langkung dumateng pamengke wilayah Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW beserta jajarannya saya hormati lumabaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari ngaturakan wilujeng dalu pepanggihan malih sinarengan katang-katang campur sari cah asli Solo pangarso panjenenganipun Roko Masri Wahyudi ingkang mijil saking tlatah Peninggilan Tangerang makarya sinarengan audio sono sepundang panjenenganipun Roko Mas Rokdut ukir pun diarahkan langsung live streaming bersama dengan Cas Official kalau wau kapunggel sak wetawes wedal amarga duka panci sulat maghrib dalam sulat isak sak menika saking ngatang-ngatang campur sari Cas sampun sameka badeng lajengaken anggenipun Cas Olipur dumateng keluarga agung Bopo Sumadi yang terkenal di mana-mana Pak Kem Pak Kumis utawi Pak Digepeng dalasan Mbak Ayu Desta ingkang sampun kepareng ngislamaken teng wayah ugi putra kinasih cih menika anak Mas Rasid Al Jabar alhamdulillah sampun kalampahipun khitan kanthi wilujeng nir ing sambi kala mugiya anak Mas Rasid Al Jabar dados putra ingkang soleh putra ingkang tansah migunani tumrap nusa bangsa lan agamanipun lan tansah ngabekti dumateng tiyang sepahipun amin Bapak Ibu para lenggah ingkang satu kinurmatan tasih dipun sengkuyung kadang-kadang seniwati ingkang kalawau sang sampun kala tepangaken setunggal bangsa setunggal mbok bilih Bapak Ibu nepi katemben rawuh dereng tepang kala tepangaken malih mijil saking tlatah Ngayuk Jakarta Wono Sari Gunung Kidul panjenenganipun Dyahayu Dewi Puspa Bukel Mati sinambung kadang seniwati salah jengipun Made in Kota Wonogiri sukses Dyahayu Anjar Setyopati Bapak Pangan dari Woro Master of Ceremony Ki Bogel Hadi Prayetno mijil saking cedhak banget ing peslambe tok engko mesti tukang syuting iki gumun aku kok sedhi syuting lambe ku tok iki mesti Ki Bogel Hadi Prayetno mijil saking tetep bumi Sukawati Sragen asri saking kemanggungan Cas ngaturaken wilujeng dalu sugeng rawuh sugeng lenggah sisa senapi larasa kali Cas untuk Anda semuanya Take out.
pas dadi wit rek tenan cak kiprah sanya mangkat tok nggih miyak sepening swasana dalu menika kadang-kadang campur sari cas badhe ngaturaken atur pambuka lumantar lelagon manut sing endang. Tony boleh monggo bersama dengan artis-artis dari Cas. Mas Pamungkas. Bayu.
wong wedok kalih wengi arane ala ayo dit ijing miring ala ayo dit ijing miring tunggak kayu jati yen dipang yeah.
Kopi Gondrong yo spesial buat Mas Danang. Monggo Mas Petir Semoro Dukuh bergoyang asik. Balai rakyat, balai rakyat Birjo. Jogetane jos banget. Mbah Rewo. Hae. Neng opo? Mbah Sing hae Mas Petir. Eh hae.
Mas Petir dibablas ke wiso tresno adik ulanang sing seko sumoro duku harus nyanyi neng opo peramu tego Yeah.
tanggono hae tanggung jawab pungkasane tak trimo lelakonku senajan peris roning Sugandun, monggo salam. Matur sembahduan Mas Bogel. Mas Bogel. Beksan tayub sinarengan kadang-kadang cah asli Solo campur sari. Makarya sinarengan kalian Audi Sempundang Rokdut tuan diarahkan langsung mantar cas official monggo Mas Pete. Timun sigaran deh ayo bangun rumah tangga deh jomplangan. Ayo Mbak Rewo napa meli niki? Nano-nano. Oh iya. Lerati sampirke Talk.
Ayo, sapa nganggo HI yo nang. Kantor pos Boyolali. Pokoke te pos kokean lali. Yeah.
se ora kenyanan nipate dalah dalah awe awe ngeku karo hatiku yen to nyawa sapa sing gak iki? Ae Barewo. Oh, rada tak. Barewo. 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 Barewo ge. Ae Mas Petir. Ae wis. Tak rewangi pati kene. Hai pora. Ora sah. Engko nel. Darewo.